Yo. Yo. Sekali lagi Mas Wawan. Yo. Hoi ho ho Wilujeng enjing Mbak Mimin. Wilujeng enjing Mas Petro, Mas Karek, Mas Bagus. Nggih, sugeng enjing Dek Apri. Sugeng enjing Mas Peter. Nggih, nggih. Tesih renyah kula dereng Kowe aku nggih ta? babar blas. Matur sembah. Kangge wanci gara-gara wancinipun rogoh-rogoh Nggih. rasa. Yang sangat luar biasa sampun meh tabuh jam 2. Ibu-ibu taksih kepareng mirsani tepuk tangan kagem ibu-ibu penonton. Hebat luar biasa. Tulus mirsani wayang menika Nggih. mboten ngentosi durpres kok nggih. Nggih. Durpres ki ya ditunggu ning ora mlugu kuwi tok lho nek ra Nggih. terus. Ngene lho Le, prihatine wong Jawa kuwi rak melek. Lho, Nggih. melek karo nyuwun. Nggih. Lho, anane wayang ki ben piranti dienggo melek karo Sarana. nyuwun. Lah, Nggih. kok bonuse entuk durpres. Itu hadiah. Nggih. Tuh nek cara pertandingan lho, Cus. Nek Nggih. pertandingan sepak bola ibu karo bapak mesti menang bapak-bapak. Iya. Ini nek tandingan betah melek mesti menang ibu. Oh nggih. Ibu ki arep sarwe mikir jangane rung diinget. Nggih. Arep turu bojone rung mulih. Lho Nggih. putrane dolan rung mulih kok tangi sik dhewe jek ngengeti jangan jek apa-apa. Lah nen sewu Nggih. tangi turu keri dhewe tangine sik dhewe Nggih. emotine sok kadang kula sih dipaidu. Lah Nggih. menika lho. Introspeksi bapak-bapak aja sok maido garwane nggih. Nggih. Wong lanange gampang, wong maido paling gampang. Iki ngandhake awakmu dhewe to. Heeh. Kan kaya lanang. Nang mambut gawe apa? Mung neting. Luar biasa. Lho iki disembadani tenan lho. Tenan. Madya Laras sowan wonten Nglinggi. Gamelane rancakane ya anyar. Alah. Apa? Wis Nggih. dinggo dingat. Pangestunipun Mbak Mimin kalian Mbak Apri nggih, kelompok-kelompok mulyakaken tilaranipun tiyang sepuh. Lah. Nggih. Oh, nggih serana nyambut damel. Perdana lho lek iki diagem ten Nglinggi. Lah iya Nggih. perdana iki lho. Iki Nggih. mau anu sing tilase karo anu budalang wis di-share kok. Nggih. Oh, hasilnya kanca-kanca to lah. Niki hasilnya le nyatuti ngene kanca-kanca nggih Oh, niki. dolop lancang kowe. Ra kae dolop lancang kok nyatuti kanca-kanca. Pihakmu kuwi tetep dikai penuh ngono. Pama kalau kurang-kurangi sithik iki ya gur biasa. Aku ki nggumun lho. Suasana ramai ini kaya ngene. Heeh. Di tengah keramaian kok ada hati yang kosong. Lah iya. Wah. Lah iya pancen ya ramai itu kok nek urusan ati iki lho. Nek masukake yo kerok kancane. Peruk. Nggih. Misalnya kowe Untune. rolo-rolo pijet.
Upamane anu nek Pak Dokter nek ati. Oh, arep nyanyi pupu sing nelongso. Iya. Ketoke nggih kok, Mbak. Apa gini? Namun semua hilanglah sudah ditelan dusta. Namun semua tinggal cerita hati yang luka. Edan tenan. Rapang yo tau main. Aku dhisik tau sepanjang jalan ini jam 1 bengi yo nangis. Mergo putus cintane ra ndedet aku wani isine to. Nganggo rok mini payu lah cintai soal cintai apa tenan kok Rama itu. Sapa ta le dirembuki sapa ta, Jas? Kuwi lho kasih iki. Oh, alamat to mlahake. Aku kan kemecape rawani kok. Mboten napa-napa. Ora apa-apa kok Cik nomi ra Jenenge apa-apa. Tesih nem kok. Nggih, tesih ompo jangkae. Aku kae dirombong wong sak RT wis santai kok ora nangis kok. Nek kowe ngono pancen jatahe bekel. Waduh. Kok naluriku kok ora iso ilang ya, Ben. Iya itu. Kasih apa aku pengen mengobati luka hatimu. Rawa-rawaku ya masih kosong lho, Le. Mengisi kekosongan dalam hatimu. Ayo. Wis kono nek pengen gandrung rupakmu gede ngono. Saumuran mbokne kok. Lah wong barakane Mak Giyah kok. Samane Pak Giyah. Nggih. Nggih. Mati gacukmu kowe lele. Salahe nyusul. Anu mbok dicepaki ember to Mas lo kotos-kotos terus lere. Oh pun gadah anyar kok, Mbak. Iya. Wingi pun dituduhke kula. Wong lanang ya menang milih, menang nuding. Wong lanang niku menang milih kok tur dasare nggih. Mas Kasih niku piyayine niku sanadyan ta umure enom nek kalih kula kan awune sepuh mriku. Terus rambutnya nggih sae piyane eneng. Nggih, entrengan, pinter tur meneng, Mbak. Meneng nyolong pecah. Megen Nek karo warise meneng mbuh nek ning kono-kono ya. Iya. Iya. Ya kaya nek apa jenenge bebojoan ki sing dicontohi kaya Pak Dalang karo Garwani. Lah. Ora tahu jenenge padu. Pak Dalang nek ngejokan soro. Mung kerep. Ora tahu padu wong neng-nengan. Sing kakung nek ngendika soro, sing putih gur mesem guyu. Ora tahu kok gawe status PP ora tahu. Lah ya tekno ya kudu nglenganane wong pilih-pilihane dhewe. Ya to. Doh kene tekan Blitar nek ra disenengi ra mungkin to. Wong gadis Karang Nangka ya ono nek dipilih Blitar. Lah mesti kan ya mesti ono pentingane. Setia kok, setia rigen dadi wong wedok. Gentu. Kula niku dadi Pinter masak. pinter masak. Atase beras 3 kilo kok 3 sasi rantai. Wow, Nek ra wong setiti ra ya ora. Demi setiti to, kok. lah. Bojo kula niku pengertian kok Mbak kali kula. Nek esuk ngeten niku kula jam 09.00 ngeten niku dicepaki panganan. Ning nggih tuku ora masak dhewe. Lah ya, Engko awan jam 12 nggih disiapke dienggo maem ning nggih tuku. atase beras 3 kilo rantek dimasak oleh entek dipangan teter. Engko nek bengi arep mayang, wis rasa ngliwet kok mangan kono ae. Gak model. Betul niku leres niku pancen kula akon. Berarti anu ya wong wedok iki iso masak, macak, manak ki ora berlaku ya. Ora Ora berlaku. berlaku, masake ora berlaku. Gek piye. Ha nggih. Ngono ya ngono mbok ya kompor iki men anget raketang seminggu pisan. Nah. Godhok-godhok wedake ya ora kober. Oh ngono ndek puno ken gaweke dapur Lah, yo. sing nika lho Mbak sing nggen Kitchen dhuwur set, kompor enten kitchen set, rake sing regane larange ra jamak niku lho. Lah iki- Oh masake ora tau kok kon gaweke apa chicken apa kitchen. Kitchen set. Oh, wah, ngeten niku. Ah, sing penting iso gawe status. Niku aja nggih ternak cindil kok. Yo pernah terlaci. Lah nek ora diseni apa-apa bumbu pawon, nek tese brambang-bawang ngantek tukul ki ora gebanget. Brambang-bawang ning nggon cerak kompor kae ngantek trukul. Kan niku estu niku. Wong kula niku garep ben esuk ngeten niku kerja bakti bubuti brambang-bawang niku. Iyalah. Gusti Allah wong wedok model piye aku ngono iki. Mula aku kok dadi wong wedok. Nggih tempat cuci niku ngantek lumuten. Walah. Mboten napa-napa. Ya pun laga-lagiane ngeten niku. Aib Kok pun jodone. Nggih pun jodone pun dini. aib jero rumah tangga kok di. Ora ngono, aku ki ngene lho.
Pembelaan. Bedino iki ben ra jenuh ya tak wae pilihan. Esuk apa sego tumpang, Ah. awan apa soto, sore apa sate, bedino ya kudu ganti. Kudu ganti Lah nek pilihan. bendina ganti dikek pilihan mbok bojo ya diganti aku pas apa ngono. Ah, sir kula ngeten niku. Sir kula. Men intermezzo, men salin rasa. Salin rasa. Sapa? Lah nek nyawang wong putih mulus kan biasa seperti pengen sing batik kaya aku ra ya. Wong lanang iya. Akake. Hah, nggih. Ora Nah, burek. nggih, ngaturke panglipur Mbak Mimi. Nggih. Nggih. Napa Dek Apri? Ya monggo. Nyuwun gunganipun swantenipun Dek Apri. Nggih iki tindakmu katon ki mobile malah anu gasruk apa niku cor-coran iki. Gasruk Bu. Lah nggih. Mak gruak guys. Ya. Wong ya bengkel ya dandani dhewe. Kula niku ya nek lunga lu mending diterke cah bapakne cah-cah men aman kok Wah, bapak nggih to. cah nggih. Nek cacah ya bangsane wong. Wit ringin, Mbak. Iya. Rakan Nggih. apruk. Nggih. Gunane apa lemu dina salat tahajud? Gunane apa lemu kowe salat malam nek jek ngino ngono. Storine salat tahajud, salat hajat kok ngino. Lah kuwi nyatai masa bebojan bapak ro bapak iki. Kae adik. Niki kok le jaipong kok dalu niku anteng banget. Oh, dereng Lah, dijamoni bunda ya. Wede. Lah Bayu Laras ngumandang ping 3 kok wisan. Nggih. Melu wayangan dene gur ekstra kok. Nggih. Ngaturke panglipur napa Dek Mimi Dek Apri? Dek Mimin ayo. Dek Apri monggo Bawa menapa? napa niki sak-sak nggih? Nggih. Menika wau ugi wonten WA saking Bapak Ketua Panitia. Ngresake lagu menapa menika nyuwun kadung tresna. Menika kagem ibu-ibu UMKM Desa Nglinggi. Oh nggih. Oh, lah iki lah menika ugi wonten WA saking kadang kula Ki Jalu Tama Pandaya weh. Nembe mayang iki. Rencana bubar jam pira, Le? Nek mayang nek dadak kencan. Nggih niki kakang kula mbeteng ngasta wonten Dranggu. Ajak nyoto niku. Nggih, mengke biasane ngeten le jajake nggih mriko. Niki tesih lenggah Bunarto kantor pos tesih lenggah mboten. Nggih. Bagian konsumsi kok koncoku Ces. Oh nggih, nggih. Nggih, monggo kadung tresna. Nggih. Kalau jemputanmu teko, Tosa. Kuwi ngangkut sampah kok. Aku menungso lho, Bro, du sampah. Terus ngusuk sampah kok jemput aku. Ya banget. Kalau langgananmu, halo. Kok sik Mas, aku rong jamu Mas prei rong dina sik ya Mas. Aku pamit wayangan sik rong jamu. Walah. Hajat turu sore kaki. Pidalange mbek kerengak videone kala ya. Lah, halo. Kono wis gara-gara urung. Oh, kene sik gayeng. Piye ngono? Kakang Adi kok. Oh, nek Kakang Adi rukune kula kalih Kakang kula mbetenge ya mboten enten ngungkul ya. Rukun. Merdeka pokoke sewang-sewangan. Wah. Oh, kene isih nganggo bintang tamu iki ya. Bintangnya cantik-cantik. Wis pateni sik. Wis penake ngono. Iya. Ngerti ana wayangan ora iki? Mayang kok video call-an. Jenenge sedulur rukun iki ya ngono kuwi. Ya, nggih. Mangga. Anak dewa nganglang jagat. Aku rasa bawa ya nok. Aku kleru wingi tuku sabun sirih mah tak ombe dadine malah sing seret telakku aku. Nyangking bakar kencanane. Yo, gawa. Yo, ikonik Klaten yo. Rungokke ini.
Sandang alah sandang Telek kok. nek kowe kira-kira mari basa ruk jejeg rasah direko-reko nek kan wis jejeg suarane dadar Mosok jejeg kok, Lek. jejeg karo jejeg iki beda nek jejeg iki jenis bakoh cara pondasine bakoh kok dijejeg Dijejeg iki diantemi kok. Sandang kelawan Panganan. Ya iku bagianipun Lemu ngerok jenggoti kok enek sing dawa siji oleh. Katere ora langgep. nek kene sok lali kene siji sok lali jabutno Des Gak. Pak De Jalempong Lah nek kono gelem mesti. Yo. wong melek sabar nah rimo Nggih, matur nuwun. Lan ugi menika dipun berkahi kalih budhe kula, budhe Biyanti. Matur nuwun budhe sampun nenggani ponakane lanang. Niki lajeng ki napa? Kadung tresna napa? Rengu. Oh, rengu. Oh nggih, rengu. Oh nggih. Monggo rengu Dik Apri nggih, monggo. Wah. Sejake keton rengu enten apa niku dene sampun dengu dikakak ngaweten sakniki benten napa pancen sampun basen mongko prasetyaku nadyan geger walik watu boten badhe glindu nanging kok ngene katuwong burine apa ya titik jojone bebesan saupama kaya ngenteni kumambanging selanging dadine rantang-ranting kaya di jejuwing pekasan kontrang kantring ana kang wis kalagan kang lebur katresnan ramikir bebrayan balik njur aku wis kadung kasuruh hatiku mung tansah sampun Nggih. Mas Gareng Langgam rengu sampun dipun aturaken menika minangkani pundutan saking Bapak Mulyadi ngersakaken kadung tresna Ibu Ani Dianawati. lah Yo. jumeneng menika Ya Bu Ani, jumeneng ora Jumeneng mboten apa-apa. apa-apa. Menika pundutan saking Bapak Ketua Panitia. Nggih. Pak Mulyadi kadung Nggih. tresna nggih Pak Mul nggih Nggih, aku dah dipun Mul. pinangkani. Monggo. Nggih. Iki apike anu kok dibawani ra ya? Ya. sing bawa niku kasih Erwan kali Budi Oh, wong telu Tambah jolodong. Jaladong ki nang ndi ta oh lah kelire ngedop kok ya ra ketok kok Ngedok. lah Pak Suryane peteng dedet niki ada ning ngarep tualam kuwi Nggih. Nggih, monggo Bu Anik langsung aja nggih. Langgamipun monggo gemeni wekdal ya. Weh. Monggo kadung tresna dipun aturaken yuk. Nggih ayo.
Yo. Ayah apa payah? Ayah Banu ngono. Yo lah, Jan. Aku anggere diceluk ayah marah bingung. Lah ra taune. Nanti wadi kok ayah kono umbah-umbah. Padha wae. Ya Allah. Tiwas ayah. Acara pada malam hari ini adalah curhat, Mah. Nggih, Monggo, monggo. Bani. Yo Bani ya. Monggo, yuk. Lama tuas katon Dibablaske sragenan yo, kendangi jomlangke Mas. Yo yo yo.
matur nuwun. Mbak nuwun Bu Ani. Pamunten saking Bapak Ketua Panitia sampun dipun pinangkani. Nggih. Sampun Aak Mul. Oh nggih. Jan nggih, Pak, menika sampun dipun aturaken langgam kadung tresna, Sakmenika menika dor presipun dos pundi? oh dor pun Tesih mengke. mengke tancep kayon kok kasih. Oh, tancep kayon. Tancep kayon apa gara-gara Gara-gara terakhir mawon, Pak. Mboten Pak Putih. Oh, ngeten. Oh, nggih. Jan. Nggih. Yo. Mbak Winanti jumeneng kaya ngapa sepotke Mas Wahadi Jatinoma pakai musik biar hebat. Yuk. Mbak Win mangaturaken lagu menapa Mbak? Sing lagi ngetren. Ragenan apa dangdut? Dangdut mawon. Lintang asmara menapa napa nika pun napa-napa purun Lestari. Sing nembe ngetren menika Wulan Dadari. Oh, Wulan Dadari. Oh nggih, niku lagi anu nggih lagi Ngehit. Oh, lagi ngehit niku karyane Dik Bontot. Oh nggih. Nggih. Monggo dipun aturaken Wulan Dadari kaya ngapa yo karya Ananda Bontot. Iya. Kapiro budaya. Dapat total Mas. Ya.
Kang Dadari wis diaturake Kang Gareng ya. Ki mau karyane adimu lanang Dik Enenda Bontot. Yo Mbak Tika kaya ngapa aku naturi jumeneng langsung aja. Lagunipun menapa Mbak Tika? Mbak Tika Antasena Midil saking Pedan. Pedan. Nggih. Lestari. Lestari. Wah iki yo karya Gapiro. Ya. Karyane Victo. Ayo. Rinto Saputra. Ayo. Ayo. Iki karyane putrane Bapak Rinto. Heeh. Ayo. Lagune Lestari kaya ngapa langsung aja Lestari Gapiro budaya yuk. Dhewe katimbalan suwenana kene mung nderek ndedonga nyuwun ana ngarsaning Gusti. Kanggo ingkang sepisan kagem panjenenganipun Bapak Kepala Desa lan kabeh bapak-bapak perangkat desa ing Linggi lan uga Bapak Ketua Panitia lan kabeh para kadang panitia lan uga sing ora lali para warga masyarakat ing Linggi sedayanipun mugi kalis ing rubeda adoh nagodha pangrencana cirnaketna marang kanugrahan ingkang agung Allahumma amin. Pinaringan murah rejeki sandang pangan gampang anggone golek pangupa jiwa kang sarta anggone makarya diparingi lancar samudayanipun amin. Mbak Mimin, Mbak Apri menika sampun dungkap panci jam 2:30. Kula sigeg dumugi sak wanci menika kemawon bincang dipun lajengaken sanes wekdal. Mbok menawi wonten lepat kula anggenipun gegojengan nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun nggih Mbak Mimin kalian Mbak Apri. Nggih semanten iki kula. Nggih. Nggih. Nggih sampun mekaten nggih. Nggih. Yo. Nutuke lakon yo Swandara, Swandara, yo Swandara.